sak temene bojone Imam Humaid iki sowan nang Kanjeng Nabi. Bareng sepedhok Kanjeng Nabi matur, wahai utusanipun Gusti Allah, saestune kula niki demen nglampahi salat sareng-sareng kalian panjenengan, tegese makmum nang Kanjeng Nabi. Kan para sahabat padha makmuman kabeh dari Kanjeng Nabi, kok lamun ana sing ngimami, aku ana kesempatan metu aku keliling di kampung, sampai ana gak jamaah tak obong omahe dari Kanjeng Nabi. Niku zamane Kanjeng Nabi, saiki ojo gak obong-obong nanti hukum. Kujan Kanjeng Nabi, presiden Kanjeng Nabi. Kok lamun ono sing ngimami jaman lima waktu, Kanjeng Nabi keliling di kampung boleh wong sing gak jamaah, tapi khusus wong lanang. Nah ini boleh wong wedok kan sing api di omah. Khusus wong lanang. Saking istimewai berjamaah, lho kate sinten. Nang jamaah iki jam Rasulullah, yang Rasulullah kok gak melok wong sing melok Rasulullah 100% selamat. Kurang kok 100% kiloko. Akhir zaman iso melok dari sunnah Rasul, mengikuti tindak lampai Rasul 10% selamat, kurang teko 10% kilo oleh diskon biru oleh diskon 90%. Ya, jadi paling enak banget kalau kali sampean kabeh jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maturi garwane Imam Humaid niku ngoten, wahai Kanjeng Rasul, saestune kula demen salat bareng-bareng kali panjenengan. Kanjeng Rasul jawab, "Yo aku ro, nek sak temene sampeyan iki seneng salat bareng kali aku. Aku ro, nek sampeyan iki seneng nglakoni salat berjamaah ambek aku. Tapi salat sing kok lakoni di omahmu iku luwih apik ketimbang salatmu sing kok lakoni di kamarmu." Nah, jadi salatmu sing kok lakoni di peturonmu, maksud dibaikan gon turu, nggih. Salat sing kok lakoni di gon peturonmu iku luwih apik ketimbang salatmu sing kok lakoni di kamarmu. Nah, kamar di gon peturon, mungkin ana kamar dhewe ana gon turu dhewe. Iku sing apik sing dilakoni di gon turu. Mungkin kamar rada njaba. Ayo. Lah terus salat sing kok lakoni di kamarmu iku luwih apik ketimbang salat sing kok lakoni ana di omahmu. Enten peturon, enten kamar, enten omah. Omah niku jerambane ngarep lho. Bali di ngarep iki kan wong wedok. Di salat di peturone, nggen turune luwih apik ketimbang salat di kamare. Lah salat di kamare luwih apik ketimbang salat di baline, di ngarep. Iki jari Kanjeng Nabi nang kene garwane sinten Imam Humaid atus ngaten. Lah terus Kanjeng iki salat sing kok lakoni di kamarmu iku ya luwih apik ketimbang salat sing kok lakoni di omahmu pun mantun wau. Terus salat sing kok lakoni di omahmu luwih apik ketimbang salat sing kok lakoni di masjidku. Iki ra wong wedok. Nek cara sakniki umpama wong wis biasa ya metu-metu ya mungkin ya napa perbandingan. Iki zaman Kanjeng Nabi biyen nek wong wedok iso koyo ngono ya api, tapi wong wedok ini kudu ngerti nang kene napa syarat sae salat, rukune salat kudu ngerti kabeh iki. Mulai toko tok wuduke dingerteni. Dadi salate gak sampai keliru lan salate kudu bener-bener khusyuk, salate kudu tumakninah. Lek sing lanang muadzan ya api, sing lanang mari jamaah di maghrib mulai muadzan bali salat dhuhr sing wedok makmum. Sing lanang ngimami sing wedok makmum iku luwih api, jarane salat muadzan. Mari salat dhuhr jamaah di masjid sing lanang mulai bali salat dhuhr ngimami sing wedok. Lah niku kanca kula niku ngoten. Mulai kok muadzan sing wedok makmum sing lanang ngimami. Iki salat ping pindho dhuhr ping pindho asar. Ngiras-nirus sambil modoi salat dia sing gak dilakoni. Ngiras-nirus ambil modoi salat sing gak tau dilakoni piye. Jadi tiap waktu modoi terus. Jadi apa imam sing wedok dadi niat muadzan. Ingsun bae di salat dhuhr maman. Iki fardhu ta'ala to nek ingsun modoi salat dhuhr sing ditinggal piye nek ingsun ngadali salat dhuhr. Maman fardhu ta'ala kudune makmum di bumi. Kata semono. Nggih, paham ini. Jadi
kanggo wong wedok kados ngoten. Cara niki wong wedok salat di musala khusus wong wedok. Insyaallah ya ana di khusus wong wedok ngoten. Nanti masjid kan khusus wong lanang. Wong wedok di kanan khusus wong wedok. Ya imami ya wong wedok lho kados ngoten. Imami wong wedok amin. Oh. Jadi kados ngoten panjenengan lek kepingin oleh bagian sing sampurna, mari jamaah di musala mulai engko putri-putrine jamaah sampean sing imami, garwane berjamaah sampean sing imami. Oleh ganjaran double terus. Ini coba sih kesan. Kasih syukur. Kasih wonten lho kados ngoten. Nah iki napa perilaku sing kudu ditiru. Sini kula kali sampeyan kabeh. Nggih, sing kudu ditiru dening kula kali sampeyan kabeh kados mekaten. Tapi kula kali sampeyan iki saben dinane nggih pancen kudu nyuntu. Niru nanggene wong sing luwih apik. Wong sing luwih jejeg, wong sing luwih khusyuk, wong sing luwih istiqomah, wong sing luwih ikhlas. Wong sing luwih temen nggih sing kudu ditiru meneh luwih apik, luwih khusyuk, luwih istiqomah, luwih ikhlas, luwih temen, luwih ngati-ngati kados ngoten. Maka pesene Kanjeng Nabi kula kali sampeyan iku dikongkon dadi wong sing temen. Mergo temen iki nuntun nang ngene kejujuran. Kejujuran iki nuntun nang swargane Allah Ta'ala. Dikongkon menghindar saka goroh, mergo goroh niki ngiring nang ngene kelanjutan. Kelanjutan ngiring nang ngene nerakane Gusti Allah Ta'ala. Jadi kalau kali sampeyan nuntuni nang anak bojo kanthi perilaku, kanthi ucapan luwih itikad sing apik. Perilaku sing apik, ucapan sing apik, itikad sing jejeg ditampakno nang ngarepe anake, nang ngarepe bojone dicontohno. Jadi dituturi kanthi pitutur apa perilaku. Ditutur perilaku gampang ditiru bi anak. Lisanul hal afdalu min lisanil maqal. Di kula kali sampean cerewet nang anak nutur-nutur tok lakune gak ditoto, di anak iki diwaneni kula sampean saestu. Mesti diwaneni. Mek iso nutur, iso nyeneni tapi gak iso nyontoni niki mesti diwaneni. Mergo niki nas rasul, nas hadis niki. Kanjeng Nabi dawuh lisanul hal afdalu min lisanil maqal. Lisanul hal afdalu min lisanil maqal. Jadi napa tutur-tutur melalui perilaku sing apik niki luwih utama, luwih fasih, gampang ditiru, luwih berbobot ketimbang tutur-tutur melalui lisan tanpa nyuntuni kanthi contoh kelakuan sing apik. Jadi nang ngarepe anak bojo kula sampeyan kudu bener-bener bisa nyuntuni ngoten itu. Gak kakean omong, tapi kula sampeyan nyuntuni temen terus ana ing urusan ibadah, ana ing perilaku liyane, ing urusan ucapan kudu nyuntuni terus. Insyaallah anak bojo gak usah dituturi, wis isin karepe dhewe, wis niru karepe dhewe, perasaan masuk ya. Gak usah ditutur niru. Ai salat-salat, ai ngaji lho ngoten to. Mosok waktu biyen seneng nganggo ngono iku. Gak usah dituturi akeh-akeh. Umur tambah jatah tambah tambah. Mongko aku bisa dan kabeh karo karek pirang taun jatahe. Karek pirang wulan jatahe, karek pirang dina jatahe, karek pirang jam jatahe. Ruru sedina jatah teko kaya usum Covid winginane. Nggih, akeh wong mencegah kene Covid, wedi-wedinan penyakit, nggih ora wedi nang Gusti Allah. Nah, kalau kali sampeyan nang anak bojo nyuntuni wedi nang Gusti Allah. Ya iso ya dijangkepi kanthi itikate ucapane lan perbuatane. Jadi bener-bener mapan napa? Ana ing dawuh Kanjeng Nabi lisanul hal afdalu min lisanil maqal. Kados ngoten wong panjenengan lek tutur-tutur niki sing didelok prilakune, ucapane. Perilaku lan ucapan sing didelok lele itikad kados ngoten. Tapi lek masalah hukum
Nah, niki masih gak delok niku mboten menapa. Lek sing disampaikan pancen bener, ya masih wong gak tau sembayang ya kudu ditiru umpamane kanuk maneh. Ono gak tau sembayang, cuma pinter nyampeno masalah hukum pas. Mergo napa pinter ngaji tapi gak tau sembayang, ya kudu di niku masalah hukum. Abang ya kudu abang, putih ya kudu putih, ijo ya kudu ijo. Disampaikan iki abang iki putih. Padahal gak tahu sembahyang, itu tuh dinggo. Mereka penyampaian ini bener sih disampaikan buat nyimpang. Tapi lek masalah perilaku lah, ini delok kelakuan ini sing nyampe lek masalah perilaku gak disengatan. Delok, nopo kelakuan ini sing nyampe biasa mau nopo lah, awal diri koyo nuturi wong. Udah kan betul. Lek masalah perilaku, awal diri koyo nuturi wong, mau awal diri didandani. Masalah perilaku ngoten nggih iki gak wong tuwa nang anak nggih gak wong alim nang wong umum gak padha iku cuma perilaku nggih wa usanulhan abdulu min lisanil wa kados mekaten hadirin wal hadirat ingkang kula hormati sekedhik ingkang saged kula waca niki pun mlebet wulan Maulud ya nggih wulan Maulud kula sampeyan sing seneng hormat lan leguna kelairane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingin sukses dunia ini, selamat akhirat. Ingin benak, tentrem, seneng bahagia uripe dunia akhirat sing sregep hormat lan leguna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ngawontenaken maulid. Lek perlu sampean bendino maulid sak mulai bulan maulid lek perlu. Safari 40 hari di omah tok diboto hatam sak anak sak bojo lek perlu kadang dindi omah dhewe cek barokah. Omah dhewe cek barokah lek perlu diboto hatam bendino. Aide safari maulid di omah dhewe. Safari maulid di omah jangkep 40 dino. Insyaallah omah barokah. Estu pingdang soge sampean soge ati. Suki arti, suki ilmu suki sing sergap maulid. Kanjeng Nabi niku nur fauqa nurin. Cahaya sak nuri cahaya niki Kanjeng Nabi. Sak dari Gusti Allah. Nurun fauqa nurin niki Kanjeng Nabi. Lek kula sampeyan bikin padang atine, pengen padang pikirane, kepengin enteng niru tindak lampai sing sergap napa maulid. Sing sergap diwaca sama dhewe. Pemindang sugi, sugi arti, sugi ilmu, sugi dunia, sugi barokah sing sergap maulid. Hormat Kanjeng Nabi sing temenanan. Habib Mundir almarhum Jakarta niki maulid dibelani dodol omah. Pinten omah itu 250 juta. Didol. Kaya ngambek tuku motor reyen. Wis kaya umbul-umbul, kaya macam-macam. Nadakno memperingati Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu niku pertama buka sing diundang Ustaz satu. Dijemput nang di bandara montor sik reyen sik aku sik buntel plastik kabeh. Ojo-ojo jasa lebih sampean kok moyo-moyo kados ngaten pinten telasi gak kelas kata Bu. Ngono akeh kanggo hormat Kanjeng Nabi. Kanggo larangi kanggo hormat Kanjeng Nabi. Kita menungso wujud mergo ana Kanjeng Nabi, kita menungso dadi wong nabi, dadi selamat mergo ana Kanjeng syafaat Kanjeng Nabi. Didol omah, dikek wong, didol ke mulutan. Dadi kula sampeyan kabeh lek mulutan iku hormat Kanjeng Nabi sing lega atine, sing istimewa. Ojo kaya biasae mek sak rigi ngoten niku. Diundang nek perlu. Telasane 40 dina di omahe diundangno. Kula kaca kiwa tengen dijak maulidan di omahe. Mek iso nekakno wong pira umpamane wong 10 ya 10, lha iso wong 20, 20, lha iso 40 jangkep nggih maulid di omahe lho kados ngaten hormat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nggih diparingi lancar sekabeh. Nggih sergap mulutan, sergap hormat, hukum Kanjeng Nabi, insyaallah diparingi barokah sekabeh, diparingi lancar sekabeh. Kados mekaten Habib Taufik niki ampun semer
Sabi Taufik sak durunge napa pesantren ini dados kados ngaten niku. Ben Jumat legi mari dohor niki maulidan Nabi Taufik. Sak litung niku ben mari asar maca surat macam limun. Masuk surat napa surat Duha, surat Waqiah, surat Yasin. Tabarokat niku 5 surat aktif ben mari asar. Sak derenge Nabi Taufik kados ngaten niku. Lek Jumat legi maulid teman-teman legi mari napa di mari asar ini sampai menjelang maghrib bengi mari maghrib ngaji Taufik. Ini pondok ageng si zaman tundang iki dereng pondok sini dereng si kawit si ngerintis kali saya keluar betul iki mulai si Joko Biyen tahun 95 dia nikah tahun 97 mau ditutur nikah terus berkembang kok Taufik ini istiqomah ing dalem oleh ngelaksanakno perintah pangeran ini sing wajib lan sing sunah ing dalem oleh ngelaksanakno pembacaan Quran ini sing ditugasno dening gurune ing dalem oleh ngelaksanakno maulid Taufik lek pas ulang maulid niku di makome bae niku di Bayahami di masjid niku dimulai jam 2 buyar setengah 4 kati subuh. Dia si longgar zaman ini sih, namanya begal sih belum ikut sih sampai puasa, tapi sampai dokter di gang ini, nanti perayaan tentang COVID itu perayaan, terus nanti dengan COVID mungkin kayak sama gitu mulai malih. Nah ini kalau sampean sih butuh niru motor niku, yang pertama kalau sampean ini cek gampang, nopo diterima nomor sani Allah di pulau kali sampean podo, pulau kali sampean belajar ngiciti hati. Belajar ngiciti hati mereka sing ditelok Allah Ta'ala menungso niki atine. Kalau atine ya anggota diri tapi sing dereng ati. Iki husnudone nang Allah, husnudone nang padha menungso, khusyuk, ikhlas, istiqomah. Iki kudu dipelajari kanthi dan iki kalau sampeyan padha mau masalahnya dan jenenge menungso kudu rasul gak tau dioperasi. Mesti ati rusul itu mesti ono kula kali sampeyan. Nek Kanjeng Rasul umur 5 tahun dioperasi di malaikat Jibril. Dioperasi umur 5 tahun bedah dodoi dirijiki atine diumbami banyu Zam-Zam. Sik durung baleke diilangi gede-gede dari bagian setan itu diilangi Kanjeng Rasul. Mantul-mantul operasi kedua pada waktu Kanjeng Rasul melaksanakan Isra Mi'raj. Tetapi panggilannya Allah Ta'ala berangkat dari Masjidil Haram nang ini Baitul Maqdis mereka di Palestina. Nah, tujuh itu langsung nang langit kaping pertama, pindu, telu, papat, 5, 6 itu tuh nang Sidratil Muntaha, kok Sidratil Muntaha nang ini mustawan. Terus madhep nok ngersani dat kamu agung. Lah sakjane Kanjeng Nabi madhep suwana ngersani Allah dioperasi di malaikat Jibril. Dioperasi dibedah maneh dodone dirijiki maneh atine. Diumbah mungkin sing dawuh diumbah mbek banyu Telaga Kausar. Dirijiki dibuat darah-darah kotor sing dadi bagian setan. Iku Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niki urip wonten ing dhuwur bumi niki mboten enten pikiran sing ala. Lah kula kali sampean, lah niru nang Kanjeng Nabi masih gak 100% titik-titik. Kanjeng Nabi paling loro ati niku nggih pada waktu terjadi perang Uhud. Mergo pamane Kanjeng Nabi niki gugur di perang Uhud. Pati wong kafir kejep iki berdah derene. Sinten Sayyidina Hamzah. Dirji-dirji tuprek waktu ini dibedah, dicukuk jantungnya dikunyah. Dikunyah dilebek maneh lho opo ngrene Kanjeng Nabi. Lah pembunuh niku siji waktu siji tempo dadakno mlebu Islam pembunuh niku. Lho ngoten nek cara wong rusuh atine masih mlebu Islam ya tetep sik didendami ae. Terus saking lorone atine Kanjeng Nabi pada waktu mlebu Islam ya tapi awakmu aja kate liwar-liwar di ngarepku dhisik ya. Diterima mlebu Islam. Tapi kalau liwar-liwar di ngarepe Kanjeng Nabi mergo ya titik akeh jenenge sifat menungso. Ini mungkin seilingan apa yang terjadi pada waktu Pak Li'e Sayyidina Hamzah terbunuh wonten di perang Uhud wonten niku.
pendendam nang Kanjeng Nabi niku nggih padha njaluk sepuro asal mlebu Islam diterima nggih Kanjeng Nabi. Termasuk sinten niku wau Suraqah. Ini termasuk Suraqah niku wau. Sing nrimo bayaran, pembunuh bayaran nanti mencari Kanjeng Nabi oleh 100 unta hari ini. Nah niki PR kanggo kula kali sampean kabeh belajar dadi wong sing apik mulai teko iktikat ucapan lan perbuatan niku wau PR. Nggih kangge kula kali sampean mulai niat ngaji, nggih niat ngamalno oleh ngaji, nggih niat tobat dhateng Allah atas segala macam perbuatan sing boten pantes. Jadi tobat itu tobat saka sekabehane ucapan lan perbuatan sing ora apik, luwih iktikat sing ora bener. Jadi pindah teko elek nang keapian, kok iktikat sing elek nang iktikat sing apik, teko ucapan sing elek nang ucapan sing apik, teko perbuatan sing elek pindah nang perbuatan sing apik. Hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, niki kan sakit kula sampaiaken dhateng panjenengan muga-muga kula sampeyan kabeh oleh rahmat fadli Allah taala oleh syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampeyan kepengin sampurna oleh syafaat Kanjeng Nabi di samping napa nindakaken nglampahi sunah Rasul nggih kula sampeyan napa maulid di omahe dhewe-dhewe saben dina waktune rongane jam pinten nggih muga-muga kula kali sampeyan paringi ditulung dening Allah iso maulid yo omahe dhewe-dhewe nyinggek rahmati Allah nggih syafaate Rasulullah disinggek didukno nang omah sampean dhewe-dhewe waktune terserah nggih muga-muga kula sampeyan kabeh bisa ngamalno nggih dadi sak anak sak bojo diwaca niku tok kene ya diwaca rawi tok ya rabi sholli macam rawi mari rawi makom mari makom pun diwaca meneh rawi sampai atas terus ndonga sing ndonga sing mana anak bojone sing bagian amin insyaallah omahe barokah insyaallah kita wasuli dipernahno nggih insyaallah kados niati sing bener niati ibadah nang Allah niati negungno Kanjeng Rasul kanthi maca shalawat. Muga-muga tidak ada ilmu sing manfaat dening Allah. Muga-muga kula sampeyan kabeh dening Allah diparingi tambahan umur sing barokah. Amin. Diparingi waras sehat dohir batine. Amin. Muga-muga diparingi lancar rezekine. Diparingi barokah rumah tanggane. Muga-muga didadekno wong sing sugih atine. Didadekno wong sing sugih ilmu. Didadekno wong sing sugih dunya. Didadekno wong sing sugih amal, didadekno wong sing sugih barokah, lan muga-muga didadekno wong sing dermawan lan agama. Nggih, muga didadekno wong sing bejo, didadekno wong sing mulya, didadekno wong sing penak lan selamat uripe mulai saking dunya sampai tumekane ana ing alam akhirat. Anak putu sampeyan muga-muga dening Allah didadekno anak putu sing saleh lan salihah. Muga-muga didadekno wong sing selamat lan penak uripe dunya lan akhirat. Nggih, lan muga-muga kula sampeyan kabeh sak anak putu sak keluarga diridani Allah, disyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai saking dunya sak mati iki ngantos tumekane besok wonten ing alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Paling akhir muga-muga diparingi saged ziarah nang yene Mekah Madinah. Ateges melampahi ibadah haji, paling boten muga-muga diparingi saged melampahi ibadah umrah. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.